Bener. Lagi. Sing tok nggo ketoke urung tok kumbahi antre. Sliringan kok mak slendring. Sliringan kok brebet ambune beda. Iya. Bedane pripun? Ayo ampek to ya ketok. Pun kula kei parfum lho. Halo. Prastiwi saiki si Randi isin. Neng suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin. Mangga mangga Mbak Tatin. Atur manten. Mbak Tatin sinden berbobot. Bobotipun langkung saking mulung dosa. Al-Fatihah kudu isin Nugroho. Sambung sopo meneh mak. Iki ora ndur nglantur lho, no. Iya. Ora kaya sing diomongke mau bubar sak durunge subuh aja. Ya manut karo sikon dan kondisi. Iya. Manut karo bakmi jero wis mateng apa ora. Ayo yo Karmi. Engko le ngetokke tengah wengi kae aja kesusu. Iya. Rasane anyep yo men. Wong iki rupa-rupa ngelih. Senengane kowe iki ora. Ayo, diteruske iki mau sing nyuwun grajakan. Ya, saka Mas Anang Jakarta Selatan. Ya, wis kepareng transfer. Diaturake sapa sing kepareng nyekar? Diaturake Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya, monggo jumeneng. Ya. Sinden sing lagi naik daun. Iya. Ora leren le streaming. Iya. Dijak rono streaming, dundang rono streaming, dundang rene ngumbahi. Ngumbahi nggih perlu nek ra dikumbahi ya mambu. No. Bener. Bener. Lagi. Sing tok nggo ketoke urung tok kumbahi antre. Sliringan kok mak slendring. Siringan kok brebet ambune beda. Iya. Bedane pripun? Ayo ampek to ya ketok. Pun kula kei parfum lho. Ora maksud e iki apa sing tak nggo kebayakmu iki mesti temumpuk ning kumban kae. Gandeng mengko arep dinggo terus lagi dijupuk distrika ayo ngendok remak. Heeh. Mboten iki nek niki lama enggak dipakai. Oh, aduh. Lama enggak dipakai. Iya. Nggih, lama-lama enggak dipakai. Lama. Sama ini semua teman-teman juga lama enggak make. Lah kenapa? Ya ora ngerti kok ya. Soale kulinane iki elek kanca-kancane. Mesti datang ke Idit. Ha iya. Aku wis nek ora didit kacau. Oh, oh ya maaf. Ayo dibawa nih. Ya, grajakan Tin. Wah, ya. Muga-muga mboten lali nggih, Pak. Lho kok muga-muga ora lali? Sing jeneng sandang pangan ki aja nganti lali. Bawa-bawa apa wae iki kudu diapalke, kuwi sandang pangane. Ngono nek ngerti pemerintah besok pagi bebas pentas. Wah, kaget kowe. Heeh. Lah pun patang sasi lho mboten muni. Hmm? Patang sasi ora muni. Mosok ya sithik ora muni. Bawa niku lho Pak. Ha iya. Kuwi dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Wong kowe ki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tengok-tengok kae ya bawa apa-apane bawa apa gubuk asmara utawa lali janjine. Lah ora. Iya. Nang omah mung dipengkele padu. Ha iya. Marai stres lho Pak niku belajar niku lho kalih anak kula iki. Kok marah stres piye? Utarakan pendapatmu enggak apa-apa. Lah nggih lah. Kula ora ngerti pelajarane sak niki kudu kepiye nggih. Anake kudu diwarai mbokne. Oh. Monggo mbokne iki blok. Akhirnya. Dadi ini marahi mumet malah marahi padu wae ngono. Ha iya, online kuwi ya. Nggih. Ha iya wis rasa. Wong anakmu titipno pantu asuhane mamamu. Napa?
panti asuhan. Aku muni piye pantu asian. Aku iki termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ora, orang aku sok ora kepleset, sok kepleset dhewe kok. Lunyu berarti. Ayo gak muni, ora aku ki ana omong padake pentas bayaran gede. Ya ini belajar sesuk nek wis normal kan ora lali omong. Ayo, lah kowe rung normal apa? Lah, pas kowe... ning keadaane. Oh, keadaane suasana. Suasana. Sopo ora iso normal tandangi kene rene. Kapok ora kowe. Pak Parjo. Yo. Mambiat mayon. Ambiyen sak durunge ana anting ki atatin ki yo grajakan terus. Iya, nganti terus kebus. Kegrojokan. Iki ra iso. Mambiat seragam sidan kok jari luwuk-luwuk banget toh? Iki jen modele ngeten iki, Pak. Anyar toh? Nggih. Oh, ayo syukur. Kahanan corona iso do tuku jari aku seneng. Lah ngenteni jenengan yo ora tau ditukokke. Ngenteni aku gundulmu atos to. Jenengan iki ming janji, janjinya palsu. Palsu piye? Ming Om Do. Om Do ki apa? Omong doang. Aku ra ra ra, ra dhewe. Apa? Ra nduwe dhuwit. Tah? Rawewek. Mau sak durunge apa? Ra dhewe. Kanggo dhuwit to ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek bab kahanan normal iki mesti tepjan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembes iki nggih. Resbeh. Apa? Beres banget. Kok sesuk ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. Wis online pelajarannya angel. Aku tahu kesinan lho, Tim. Ditakoni wong kowe aku ora tepung, gek wonge wong ado wong Jakarta. Pak Sino minta tolong ya dibantu anak saya belajar. Siap, Bu. Bahasa Jawa, Pak. Oke. Aku yo ngono, aku wis muni mumpeng kae. Baru pertanyaan iki angel aku, maaf, Bu, saya enggak bisa. Loh, Bapak itu dalang kok enggak bisa bahasa Jawa? Ya bisa, tapi itu sulit. Aku saya enggak dong. Kok bisa gitu malah ditakoni werna-werna kae. Wah, isin aku. Iya, pancen yo saiki pelajaran iki pancen angel-angel tenan. Pancen iki kali jaman riyen niku. Ha iya, awak dhewe mbiyen yo rung. Ah, jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha jonyo. Saiki malah wis diulang meneh. Ana caraka, ha dipepet, ra iso liwat. Ha dipepet kok. Iya. Pepet niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwur kae. Ca diwulu, ha keri mesti. Jo dipengkal mlentrung. Pak Parjo. Yo. Nyaram bayi. Noswan. Banyu. Banyu wangi. Kulon gunung wetan.
kan segoro ya kelan kenang wetan segoro konco-konco wis dahar kabeh wis beres no wis cukupi kabeh ya jane aku ya arep ngirit sirku ki ndoke arep separo wae ning kowe ngerti to cangkem piyaga ki elek mergane kene iki pitik silite ana silete apa kok ndoke metu langsung separo-separo mbangan disuarani ngono tak wutuhke ndok iya kadang malah loro tak deke siji oh iya lah niku padha sing ngendang mau lho Pak ngapa juga ndok loro ayo ben apa-apa lah pokoke juga loro wong kowe biasane entek loro to mboten ya ayah kok wae aku ra doyan ndok doyan wae kok tanpa digoreng tanpa digoreng maksudnya? Lho engko nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to ya ora no amis no lah yo nek ndok mentah amis to ha iya nek di nganu kae nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa en kuningane tok loro glegek-glegek kuwi suaramu iso landung iya aja kaya bolot nek bolot ndok bebek ayo iya sing dipangan kulite ayo wis Pak Gadot ki nyobai lho Pak ki dek doyane ndok gatel jare diam Pak Gadot ki nyobai yo Gadot ki sapa to niki jenengan mboten kenal to ora kenal ora masuk streaming kok aja ngelokke wong jaba sing ora terkenal lah dia terkenal lho di streaming Pak oh iya dolop Pak dolop tinggal lho oh dolop ya iya ya wis ora apa-apa ya yo lar lan keto alas angker kang kalih ya ana meneh sing sawer saka Mas Dewi Anggoro Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti ora santai wae. Pokoke kok sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku salah kepengin mayang ngene. Iya. Lah wis mayang Climen. Ming rong jam iku ora tutuk. Ben arep tak tutuk-tutuke. Ya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dengkulmu mlocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang Climen nggih ngenten iki mle. Ya ora, iki kan ming menyambut hari satu Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparuku kuwi sing wis bantu wayang Climen lho. Ya, men dolek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang ilang. Corona ilang, corona teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mriko? Kene wae, wis iki rasa dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggemmu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mengajeni jenengan. Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Ya. Lah tangga teparo engko ora iso dolan. Kayake pendopo wetan. Oh iya. Santai wae. Pendopone kangge, Pak. Oke, sing pendopo kidul men dinggo apa para pengunjung pariwisata. Pendopamu kidul ngendi? Parangkusumo. Tiwas nang gateke tenan iki. Wisatane apa ngono arepen? Aku arep rono iki. Sinten? Kowe dolan-dolan rono. Lah mriko wisatane nggan-nganu niki to, Ren. Wah, warna-warna religi ya. Nggih. Ayo ge dirampungke. Belam miangan
jane dengleng tuntang tuntur rasane aku pelambyangane pelambyangan pelambyangane pelambyangan iya aja tak tanah indah, tanah India, gumelaring, gumelaring. Ngapa Mas Jaka? Nek nabuh iki nganggo tangan bae rasane nganggo sikil. Wong ming nabuh gamelan kok arep brigden barang. Pangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora, ora wis manut kowe aku pokoke. Mesune. Pokoke kenging muni, lon, lon, lon. Nek ora dielingke ngono aku sok banter. Ah iya, mula kowe ngelingno aku. Gumel nyaring. Taman sari noswan. Ya mangga kanca lan alan alan. Yo dados. Jack.
Karo ditutup engko nek apa jenenge lagu-lagu liyane diaturake nggon goro-goro dipungkasi nganggo Le Wong. Yeah. Yo, Bu Prastiwi. Ayo Pras. Wah, iki mumpung kae sing delok tampilkan. Iya. Yeah. Mesti lho. Presiden iki anggere muni ngaduk kok mesti benake jare. Ya ora ana presiden kok benake gendreng. Iya. Yeah. Iya. Oh, presiden sing lagi naik tangga. Iya. Naik daun. Wah, ning iki lagi penggemari lagi oke-oke no. Iya, luar biasa. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Aja nyawang dedeg piadeke ning tata kramane luar biasa. Oh, boten wonten tunggale nek bab tata krama. Heeh. Menika wonten ingkang mundhut liwung. Wah, nggih. Mengke kula saosi. Nggih, kula. Joget nggih? Oh, beres. Wah, iya. Ayo mbiyen bekas penyanyi Purawisata. Oh, leres. Oh, tenan no aku ra goro, jaman isih nom-nomane mbiyen, oh, nganggo katok cek cendhak. Ukuran bayi. Ha iya. Ambiyen cilik banget kok Prastiwi iki. Heeh. Kaya kentos kae lho nek mlaku. Ya wis ben aja di saruwe. Ya Mas. Langsung apa arep tak bawani? Langsung mawon. Wis langsung niku langsungan. Hah? Nek pun tuwa niku langsungan mawon. Ora nganggo macem-macem ya? Mboten. Kae langsung apa? Oh iya. Ngono niki sing nyuwun ora gelem sebut namane ning wis anu apa jenenge iki kirim saweran. Ya. Paling wedi niku paling kula. Hah? Wedi paling. Sapa? Nggih sing nyuwun niku. Awedi wong kowe iki udu sinden Banaspati kok. Iya, momoke sinden. Ha iya. Sapa sing urung tau dikabruk pasti. Wong lanange dikabruk nganti keok-keok. Iya, omah wong. Nganti sepelene ra payu aku. Ayo. Dadi liwung atiku. Ya, yo, mangga. Diatur. Yeah.
iki salah satu contoh. Wong iki kudu pede. Iya. Prastiwi iki pedene kliwat. Arep nek ngegol ming kaya entung kae. Di lor ndi kidul, ning ngegolane luar biasa. Iya. Dadi ora tau merasa pesimis ning selalu optimis. Luar biasa. Acung jempol Prastiwi. Ore. Maksudnya aku sing acung jempol kuwi rasa muni ore. Aku nek muni ore kaya cah TK ae. Ya, terus ki. Panane sabda pendeta. Prastiwi saiki si Randi isin ning suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin. Habis 50 luwe lho kuwi. Kok isin ngene ngene. Aku apa isin wong nganggo brukut kathokan kok isin. Wah iya, ming lehmu megal-megal kuwi lho. Walah kase guyu. Lah kuwi aku cah cilik. Gumun wae ya kuwi. Gumun ya. Iki tuwa. Kok dedek piadeke semene? Gading guyu. Iya. Rasa guyu le gading. Ya ben kok. Wis esuk nganu lho, padahal iki anakku wis gelem mayang kok esuk nyindani gading lho. Iya. Ora dijaluki dite. Aku karo aku wani njaluk dite apa meneh anakku. Engko rampung mayang nih, nek aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya ciloko. Apa? Tenan ta? Iya, ya ora apa-apa. Wis ben karang penggemarmu e kae. Heeh. Mau tak tata gamelane mengko bubras ana ora, Pak? Ana aku. Seneng aku. Apa ya dituku piye le aku? Dituku meng murah kok le. Meng murah nek wis tuwa niki. Ayo, paling pol nyemidak. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya ning ngidan sewengi to. Ha iya. Karepe kon nuku, njur kakek ngendi kakek ngarep lawangi lho, Pak. Kon sikilmu kon ngecor. Dicor tekan sak dengkul kae dadi kowe ngadeg. Nek aku arep lunga tak jawel ndase ming. Lunga sik ya, Pras. Yo, terus. Oh,
dia ya ora sadar. Iya. Wong tua kok nggo dolanan cah cilik-cilik semene kae. Ora apa-apa nggo dolanan seneng. Ya ben, kene-kene sopan nganggo dolanan. Boleh, boleh, maju. Aku iki nek ora nggo dolanan malah sedih ya. Oh, malah. Malah tekon nek. Malah nglangut to. Piye iki kok ora di nggo dolanan. Ah, ah, ah. Yo dientekke. Sabda Pandita boleh sampun nganti mengkurep rata rata kayak iya apa-apa wong ya ora ana apa-apane iya nek pintas ning jaba kae sampun nek ana dhek tak kae nyo 100 limoro karo brangkang rumelet ya gelem nek pras iki iya mbuh kok biyen cilik-cilikane panganane bung oh iya bareng gedhe rai gedhek iya ya wis ora apa-apa mak ah. Ya nak terus kene dhisik iki wis jame wis kliwat. Iya. Ayo ngopo? Sopo sing mbucul mbuka HP? Oh, kowe ya. Sik, nak, ana susuran iki penting. Iya. Oh iya. Oh. Pak Bos. Iya. Sopo? Ah, pepundenku Pak Tumiyono. Iya. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani partisipasi 1,5 juta. Salam sehat semua. Wah nganti bola bali. Halo, halo Mas Bagong. Lah niki nembe limbukan, Pak. Iya. Nek ora apa-apa dicaosi saiki wae nak. Iya. Mbak Ayu sisan. Iya, wis jam 10:30. Santai. Oh iya. Ora nyusu-nyusu aku toh. Iya. Tak nikmati leh kumayang. Iya. Rasa kuatir. Engko isih ana bakmi. Iya, iya. Yo, engko ndak aku dirasani wiagaku. Engko nek ra metu apa-apa terus wiagaku kuwi to, nganti jam 12 ra ono apa-apane yo. Padha ngono. Nang kene ora, ning kono nang parkiran wis. Ah delok nek ra percaya kok ora ngerti watake aku. Arep balike mlumpuk sikek. Ngelih ra kowe ngelih ora metu apa-apa kok juragane jan pait. Iya. Nek ra percaya engko dindik engko. Mun nek ngerti tak indik bubar gayane ra ono gayane ledo pamit. Ya sing anu ya, sing meneh ya. Heeh. Wis aku di nganu lho mangkat lho aku ya iso. Men ketok nek ra ketara ngrasani aku wis apal kok aku. Iya. Wong akeh sing do lapor aku. Ha iya. Sopo? Wanda. Wah iya. Ayo yuk, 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 ger, nak. Bajing loncat, Pak Tumiyono. Iya, iya. Apa ngerti tak jereng ke kelir gede ini Pak Tumiyono nimbali meneh? Iya, mesti. Ayo. Agustus yang masih kosong tuh? Iya. Santai, wae. Wingi Pak Teguh Ketua Pepadi 3 Pusat Jakarta ya tak gedor sampean dereng nanggap pulo. Oh iya Mas ya. Tak anu minggu depan langsung dadi. Ya. Ngono kuwi wae nek ora. Ya. Nggih, Pak, mboten. Nganggo rasa kuatir santai wae. Ya. Lagi jam yamene kok engko gara-gara 1:30. Ya. Bawane basa Sunda. Ha iya. Gunung
rembet cik. Rembet cik di tengah gua. Dununa junjungan. Cengkok Sunda karo cengkok Jawa beda. Cengkok Sunda kaya wong nangis. Junjung. Tai tarim. Ulap pundung turis sungkurulan sungkan. Dadi suarane kandel tipis. Ulap pundung turis sungkur lesung. Berbagi raiso iku tadi tarim sing buka monggo gandeng iki kanca-kanca komplit ora iren kemeren ya ing nang ning sing kira-kira rumangsa iso wae heeh sing ora patek iso rasa buka ndak malah bubrah ya monggo ya yo monggo Nanti
matur suwun Mbak Ayu. Kembangane meh kuwatir aku mau nak. Iya. Gubuk asmara diaturake nak. Iya. Mengko ndak Orisa minder, Orisa iki nek sing diaturke sing ape-ape terus le nani sak penake dhewe. Orisa sik nak, ayo. Ayo ngadeg. Alon-alon ndak tengkurep, ayo. Nah. Alon. Iya. Nah, iki rada semangat iki mergo sing nonton wis eneng iki ra ketang sithik. Iya. Anake ditinggal iki engko tekan jam 2 lho, Sa. Waduh. Kok waduh piye? Anake ora sago ya bali saiki ra apa-apa. Napa ninggaline nang sekedhek e? Heh? Ninggali. Ninggali apa? Asi. Wow, anakmu isi Mimi toh? Nggih. Kon Mimi marah tua musik. Engko rak suarane blero. Engko nek kowe teko rak ibu. Ah kuwi nek susu campuran ngono kuwi. Oh, digabuki Pak niku. Ora ora apa-apa ya. Engko di piye carane kok diturke bali sik bablas ngono. Sok nek anake digawa ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Sampe iki piye kok wis donte anak kabeh kok. Nggih. Wis do ngerti nek anak iki bakal Mimi iki wis do ngerti. Njeneng kula ajake, Mas. Wis rasane dadak wigering ngori ngono kira-kira dijak ning panggung bocah nangis langsung sel ngono wae. Engko rak srebek mandeg dhewe. Aku ra nyuwuk kok sing kendang ndodol tandeng ngene. Bul melu. Sing ngendang melu ceguken. Ya. Gubuk asmara ana Arisa. Ya. Nyingkar nyingkur. Ning gandeng kancane awake dhewe iki wong sing imane kuat. Iya. Nek karo kahanan kaya ngene malah do ora ngematke. Ih, aduh. Orisa aja kaya ngono sa aduh. Iki iki le apa jenenge iki? Le nabo dadi ra konsentrasi. Oh, aku wong kancaku iki saiki wis madhep ngulon. Iya, mergo wetan tutup. Ayo. Kita iki sing arep kagungan putra kita iki kok menurut rabaanku lho nak. Ana meneh sindene eneng. Ayu. Heeh. Terus sinten meneh? Soale angger bengi iki mesti kok pengen cilok ya. Terus karo bojone disundukke intil wedhus kae. Ya ini njaluk ciloknya. Nek doyan iki kok ireng Pak, ya wis mangan. Lima sam yen ke mutan. Bengi-bengi ya jam loro bengi ya njaluk masakan Padang, Pak. Wah. Bojone ya ora kurang akal, njukuk sego kayak neon. Loh, Padang banget. Nana. Lelampahan kangkah urip. Terus no tulus natian neng. Iki eneng meneh saka Pak Amrih Basuki Purnomo. Ya, nyawer 500.000. Nyuwun lagu wis jamane sing endi ya?
Mas Mreneo. Mas Mreneo iki sing wis jamane kowe wingi dolan endi, Mas? Ngono kae. Ndira luka. Iya. Yen liwat aku kelingan, nggo nek Agnes iki ndak Orisa ora gelem joget kalah prigel ro Agnes. Nggih mboten, Pak. Tekmen kan kula pun kabotan iki. Tekmen ki basa apa? Tekmen ki basa apa? Tekmen apa? Wis nganggur sandangan api-api, gelungane api, sandangane api, wajahe ayu kok. Sing nggih, Pak, tekmen. Tekmen basa tekmen kok di. Mergo niki lho, ndak abot. Ayo bareng nglairke iki kabeh ngono kuwi. Awake mesti jeblok kabeh ngono kuwi. So nek setahun rong taun ra susut meneh, awake cilik meneh. Wis biasa kaya ngono kuwi. Nggih, mugi-mugi. Kodrat. Iya. Apa-apa. Wis men. Kowe iki ngopo? Yen liwat aku kelingan, yo. Rasane nek komplit yo mak wae yo menone monggo Oh,
Matur nuwun, Mbak Orisa. Yo.